nge-review sepatu sik tak nggo, sepatu bar, yaiku sepatu spek aktif warnane biru. Nah, gambar iki. Nah, tadi sepatu Eclipse iki enteng banget nek dienggo. Ori, Bro. Ori asli saka spek iki. Ah, iki. Made in Indonesia. Yang pertama terus ki logo spek tulisannya ki cocok banget nak tinggu Melayu jadi enteng ora kabotan.